Masih saya abot miku. Mbok kon ngewangi ngangkat sapa ana menenteng. Diangkat sapa? Mas Kimpul. Lah, wong kuwi nek. Mas Kimpul cepetno Mas Kimpul. Iki lak jenenge ape. Piyayine pinter. Wah, ki seragame beda karo wingi. Lah iya, wiagane wis lurik-lurik. Wingi biru hak ki lurik. Biru biru artinya apa? Biru biru ya artinya apa? Bisa rukun. Oh iya nek lurik. Lurik. Luru kire. Luru kire kayak si tautnya ngasu ngono kok. Jenengan niku lho, wajah kalih lambe mboten akrab kok iso ngandel. Syukur. Mbok mbok topenge dicopot. Lah iki aja ning ngarepan dipirsani wong akeh. Penyanyi ngunekke wong tua lambe truk biangane to. Mboten. Sopo wong? Lah napa bosone? Kowe kok melu guyu ya, go melu-melu. Iya, sing alus-alus sik. Dipindah dulu, di bawah nih nggih. Wah, cah ki angger kademen gatelen iki cah. Sopo? Nggih. Alergi, kok, alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi apus kerep ya. Sampeyan garukne? Ora dhek omong dhewe. Nek alergi tak tambanan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbak Medeni malah nek ngeroki jenengan. Wah, lah ngeroki. Oh, malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Lah siung. Kayak mlipar mlip. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki arek melu bawa. Le ngene-ngene ki rak kaya apa nek ngerti? Napa? Kaya wedhus lanang gitu. Wedhus lanang ku mulai iki kuru ki soalé kerep go silian. Diubengke, diubengke. Karepe nek wedhus lanang lagi. Ayam sesahur
matur nuwun. Iya. Anjay moro. Weh. Anjas moro kok anjay moro. Iya ora. Ya meng sauni-uni. Oh iya, sakarepmu. Anjay moro. Iya. Uluk salam, Dik. Neng endi, Mas? Bengi iki awake dhewe sowan ngene ing tlatah. Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wo ngono iya. Kula nuwun atur kula nuwun wonten mriki nderek gladi wanung gulang petang. Wonten kersanipun para warga ing tlatah Sangen setunggal Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Acarane apa? Acarane ya ki bersih dusun utawa mreti dusun Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wo ngono iya. Bersih dusun ya upacara adat ya upacara adat sing ya pancen saben taune kabeh para warga mesti ana padha nglakoni ya iki taun iki lho oke-oke iki ya dasare nek sing jeneng rasul utawa merti dusun iki mesti bareng kadang sok tanggale padha dinane padha mergo ya pancen sasi sing apik iki sasi besar ngene iki. Oh iya iya. Lah sok sura kuwi wis beda meneh. Oh ngono iya. Nenek sura ya insyaallah awake dhewe ya tetep mangkat. Ya sing nangis ki ya kimpul ngono kuwi. Lah ngapa sura ya blas ora ana wong ewuh kaya. Iya iya. Ya rame-ramene saiki. Iya, wis kumpul ngasih ngeroyos. Apa nih matane? Wo. Oh. Ngasih mbleret kae kok. Iya. Jan ya wis kaya sakwet. Heeh. Mergo ya awan wengi. Heeh. Nah aku lak ming wengi tok dadi awan ku iso sare. Turu sare. Wo iya. Ngawake dhewe kok dibasakno ora. Atur panuwun sartane atur kula nuwun sepisan wis diaturke. Anggo lurah awake dhewe njurung pamuji mangayu bagya ndongake kaleksanane adicara upacara adat bersih dusun iki sing wis kelakon sing wis dilakoni dening ngersane para warga. Asung donga pamuji ya muga-muga warga ing tlatah Sangen setunggal Banjarejo Tanjung Sari sak sampunipun ngawontenaken upacara adat merti dusun mriku sedaya pinaringan kali sing sambi kala pinaringan rahayu wilujeng amin ya ternyatane iki dadi serono lantaran pancatan gone nyaketke ana ngersaning Gusti Kang Akarya Jagat upacara adat iki mujudke swijining ibadah wo ngono ya utawa sedekah bumi ya ngaturke panuwun mring Gusti lantaran bumi sing menehi panguripan akeh tumraping para kawula. Wong ngono ya. Lan muga-muga Iwang Sri lan saduru tumedhak ana ing bumi Sangen siji Banjarejo wekasan iso ijo royo-royo tetandurane iso ayem tata titilan tentrem para warga masyarakate. Amin ya. Ya kejaba saka kuya ndongake muga-muga sing para warga ingkang dadi petani mapan ana ing tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka amin ora ana ama apa-apa ya sing disuwun ngono panene melimpah hasilnya apik kabeh amin sing dadi pegawe ya enggal mundhak derajat pangkate amin sing bebakulan ya muga-muga laris dagangane laris usahane amin ora ana alangan suwiji apa-apa digampangke digangsarke lakune amin ya ya atur panuwun ngersane para panitia sing wis kepareng nimbali karo adiwi atur panuwun karo Pak Dukuh Pak Suparno wis matur nuwun pokoke luar biasa terus uga ngadi ngaturke Pak penasehat penjare Pak Paijan Sastro Suparno uga ngaturke karo Pak Ketua Panitia Bapak Agung Rianto karo Pak Subarno. Oh ngono ya.
Uga sekretaris ana Pak Yusuf Yadi, sekretaris Pak Sutanto. Bengi iki uga disengguyung adicara iki disengguyung dening donature ana siji Pak Bapak Anwarudin. Oh ngono ya, terus Bapak Lagio Mario Raharjo. Terus Bapak Supriyatin, Bapak calon DPR. Oh ngono ya. Bapak Galih saking Galih Putra Rias atau persewaan. Oh ngono ya. Dari Tour Travel Salsabila 354. Dari Edi Busono Udi AD Material. Oh ngono ya. Uga saka keluarga besar perantau Jakarta, Bogor, Bekasi lan Yojo. Oh ngono ya. Sing paling kena warga sing mapan ning kene sing padha urunan. Oh ngono ya. Mula mau sore nek disebutke iki menika nggih ugi saking swadaya masyarakat. Lah mosok do melu urunan kok ora disebut ku ya kepiye. Ya mula ya ngaturke panuwun, ya ngaturke panuwun ngersaning para warga sangen siji Banjarjo kabeh wae. Ya muga-muga pinaringan sehat bagas waras ora ana alangan suwiji apa-apa. Amin. Ya. Bengi iki bintang tamu nih sama bintang tamu nih Mbak Anting. Wo ngono ya karo karo sapa Lek Walu yo. Wo ngono ya ya saurunge awake dhewe sapa-sapa sikik kanggo pemirsa sing ana lokasi kene lan pemirsa sing ana YouTube. Matur nuwun pokoke sehat selalu semuanya. Ya uga sapa salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Uga salam-salam kanggo sedulur-sedulurku Mas Dagalover sing ana ngendi wae, sing ana Bojonegoro, Jatim, Sulawesi, Kalimantan lan sampe turute. Iya. Mulane kuwi ya kimbeng iki ya nggawa kaos. Kanca-kanca nggawa kaos. Kaos gambarku. Pira regane? Murah wae, ora larang-larang. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Weh, murah banget, murah. Wis murah banget di sana sing kenyang kan sang kula. Ya ora apa-apa. Ya tenehne. Ora. Bae aku ora ngurusi kuwi kok, Ding. Kanca-kanca sing ngurumpu dinehke apa ora? Wo ngono iya. Ki jane. Eh? Wo ya. Iki jane kaos iki ya arep tak dum-dumke. Ngono iya, ning gandeng cacahe mung gawa sithik, kengko nek ora uman kabeh mung ngene-ngene kan dadi rebutan terus suwek. Malah eman-eman mula diweki rego. Wong ngono ya. Oh, dasare niate arep adol ya adol ngono wae kok. Oh iya. Marahi semedot. Iya. Bintang tamu nih Mbah Kelawar kok jebule. Oh, Mbah Kelawar toh. Iya. Ora situ Mbah Waluyo. Info sing tak nampa Mbah Waluyo. Ning ora apa-apa. Di sepoti wingi ana sing ngersake ben supayane bintang tamu Mbak Anting iki karo Mbak Elisa wingi kon anu mawar kuning. Iya, ning gandeng wingi wis kelalen, wis kebacut ngonekno jeruk Garut. Ya saiki diunekke mawar kuning. Oh ngono ya. Monggo Mbak Anting karo ndi to Mbah Kelawar iki jane iki. Ya. Panggilan kepada Mbak Kelawar.
iku. Mbok kon ngewangi ngangkat sapa ana menenteng. Diangkat sapa, Mas Kimpul? Eh, wong kuwi nek. Miku rada dientengke ya, Mas. Ah ya. Nggih. Di cepat baterene kok lak enteng. Apa baterai apa? Baterai ku nek baterene to. Oh iya nek baterai. Abot baterai. Mas Kimpul cepat no, Mas Kimpul. Nggih, niki dalange putih ireng kaya lek cecak, aku ora ngomong lho ya. Lah ya aku dhewe sing ngomong bangane disikan tak disiki. Heeh. Aku ora ngelokke ya iki, aku meng ngomong dalange agemane putih karo ireng kaya apa? Kaya apa? Lampu. Jeremu kaya telek cecak. Tapi nah. Ora kok. Tansah gagah. Jenengan iku ketok gagah pol. Ketok alus, ketok bagus intine. Nggih, niki mau kula ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Tanjung Sari nggih. Nggih. Sangen siji Sangen siji Banjarejo. Oh, sangen siji. Nggih, Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat sange toh? Sangen. Sangen. Nganggo N. Oh nganggo N. Oh sangen. Nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Lha ndi suarane? Bayani nggih, bayani nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lah yo ngono no nek omongi lak yo ana suarane. Oh jenengan betoi ngoningan to, Mbak? Hah? Jenengan. Niki niku mbah kula. Oh, mbah jenengan lah tak mbah saking Mbah Adam. Mbah Kelawar, mriki mbah kula dikancani putune kok yo jenengan bar jempalik kok yo remboten istirahat to. Aku yo kepengin ngancani karo putu mbiyen tak dusi mboten saiki tak dusi ra gelem. Yo isen to yo. Kula nuwun Mbak Cange. Kula nuwun Mbah Kelawar, kula nuwun mangga. Ayo sik yo padha-padha oleh daya ngono wae. Nggih, Mbah Kelawar niki mau bar cerita. Pripun? Critane nek omong ki mau bar jempalik to. Neng ngendi? Neng ndi mau Mbah nek jempalik jenengan? Ah, sanggon-gon aku jempalik iki aku waton selo. Terus tak tekoni. Nih ya wedi nenuwun. Lah napa, Mbah? Mula ora ana bom jeblug. Lah ngapa, Mbak? Kowe ana bom jeblok iki keluarga kewangen endi kene? Sangen. Sangen iki wis entek lho kok ana kae jan. Jan penontone kaya wong nonton bal-balan ya. Kula ngaturaken kula nuwun dhateng ngersanipun warga masyarakat Sangen. Bapak lurah, Bapak dukuh, Bapak RT, Bapak RW, Bapak penewu. Mbok menawi rawuh ngaturaken kula nuwun nderek bingah nderek mangayu bagya mugi-mugi warga ing sangen mriki anggenipun ngawontenaken tasakuran rasul ing benjangipun mahanani ayem tentrem lumintu rezekinipun amin. Amin ya rabbal alamin. Kaya keten iki iki jan kanggo kanggo conto iki sak pedhukuan ngangkat dalang kondang lho. Lah iya warga sangen apa guyub rukun niku paling kuat. Mula tepuk tangan untuk warga sangen. Tepuk tangan yang meriah dulu. Untuk percontohan. Makane nggih to Mbak jenenge wong warga desa Sangen ki yo nemu sasmita yo nemu pralampita. Mugi-mugi desa niki bakale dadi desa kang ayem tentrem gemah ripah loh jinawi ora kurang sandang lan pangane. Wah pokoke nek anggere diundang niku lek kula ndongake tenanan. Ning nek ora diundang aku petok pe ora aruh-aruh. Lah kok ngono karemu piye to, Mbak? Lah para angsuran kuwi ya tobat anggere. Oh lah ya, sing penting sing didongakne warga Sangen iki ya kudune panjang usia sing jelas. Lah iya. Wah, ki seragame beda karo wingi. Lah iya, wiagane wis lurik-lurik. Wingi biru iki lurik. Biru-biru artine apa? Biru. Biru ya artine apa? Bisa rukun. Oh iya, nek lurik. Lurik. Luru kire. Luru kire kayak si Totnya ngasu ngono kok. Iya. Lah biasane ya dadak takon biru lurik. Iki pepundhen karo pepundhen lho ora kena ning kene iki ora kena jorok, ora kena saru. Lah saiki basa Jawane anjing apa? Asu. Ya rasa ngegas. Lah kuwi saya saru. Lah tok kon basake to. Basa Jawane anjing sekawon.
Nah, kayak tak genten aku. Lha apa? Kula nedeni kucing jawane piye? Kula nedeni kucing. Nedeni kucing. Heeh. Kula. Kula nedeni kucing jawakno. Nedeni. Napa, Pak? Apa pertanyaane? Nedeni. Kula nedeni kucing. Nedeni. Kula. Kula aku makani kucing. Hah? Mangani. Kowe mangan aku, kucing. Aku mangani kucing. Oh, lah ya jenenge penyanyi gragas ngono. Andane kondang anteng. Nek ora anteng rasul, ora sida rasul. Ya, alah gini iki nyepeni. Lah saiki genten tak bedheki. Apa? Ngopo kok mayit? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Bakal wis umum kok ya. Ora tak kandhani. Ora eneng mayit iki digur dibuntel nganggo blarak. Salah. Napa? Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndadel. Iya, kene nek lontong kowe gelem ngemplok ya. Masa ya aku ngemplok mayit. Kewan sing paling kendel dhewe apa? Serigala. Utuh, paling kendel dhewe. Buaya. Utuh. Lah apa, Mbak? Manuk. Tuh. Lah apa to, Mbak? Paling kendel dhewe. Heeh. Tuma. Lah kok iso? Kowe tuma kuwi ngidak-idak biasa para tuamu kowe wani kok. Tenan. Liyane tuma ora. Liyane tuma. Ya cengkel-cengkel ya geleng-gelan kok. Nek anak kewan sing paling gede dhewe apa? Paling cilik dhewe. Anak kewan paling cilik. Paling cilik. Tengu. Utuh. Tengu. Anu, apa sih? Turah, Pak niku. Oh, lagi emang betah mereka lah namanya ngaruh-ngaruh. Wah, ngelirik penyanyi. Panitia open. Piye tau jalan ini ane panitia kok. Ane panitia kok, kan ini. Oh, nanti ngekene ini. Ngene ini. Emang jawel udah biasa rambayar umpung undang. Jawel-jawel ya. Nggak bareng. Jenengan kan harus melindungi saya sebagai putu nih jenengan. Lah, aku tau kurir tak sodakoh ke. Lah, aku bujuku bisa tak gonyang rodan. Saiki diteruske mang kewan. Heeh, sing cilik. Paling anak kewan sing paling cilik dhewe apa? Apa, Mbak? Undur-undur. Duh. Napa, Pak, Bu? Duh. Kleru kabeh. Ya kate iso marah to salah kowe. Lah tak gongeng kali iki malah kayak diwarah anak gajah. Kok iso anak gajah? Anak gajah ki bleduk iso nyekel bleduk apa kowe? Aku pegel aku nek wis karo Mbah Kelawari. Kayak ojo pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Ya wis saiki tak bedhek genti. Kewan apa sing paling ngeyel? Munyuk. Ah bener. Hah? Lah bener iki. Bener to? Bener. Heeh. Saiki nek ana munyuk. Saiki nek ana munyuk apa? Ana munyuk gendong anak. Ning dalan ditubruk. Anu motor mboke nesu ora. Anake, anake munyuk. Anake munyuk ditubruk motor. Ditubruk motor. Mati. Ya sebagai mbok mesti nesu. Nesu tenan. Heeh, nesu ya, lah. Oh, sabar, sabar. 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 Lagi sene kene sing munyuk aku berarti. Lah kene wis ngaku mboke munyuk. Ya aku sebagai ibu, tapi duduk ibuke munyuk. Ya mesti nesu to. Nesu ya sabar, sabar. Tak kandhane wong nesu kuwi kembange lara. Nek lara kembange pati, nek mati kembange sebesek. Aja. Wis angel nek musuh wong tuwekan ngene iki. Ya karuan aku kuwi. Jenengan iku lho. Aku ki malah padake gur gembile bosok tuwekan. Jenengan iku lho, wajo kalih lambe mboten akrab kok iso ngandel. Syukur. Mbok topenge dicopot. Lah iki aja ning ngarepan dipirsani wong akeh penyanyi ngunekke wong tua lambe truk biangane to. Mboten. Lah napa bosone? Kowe kok melu guyu ya go melu-melu. Oh. Mbah lah basa jawane lambe niku napa nek kagem wong tuwa niku? Lambe kuwi apa? Grana, bibir. Bibir. Bibir basa Indonesia. Oh iya, lambe kuwi ya gek lower ngono. Oh, lower. Berarti lowere jenengan mboten lower. Apa piye? Oke, okay, omong apa kek congor ngono ben enak karo aman ngrasake kuwi kepenak.
Nggih. Ha iki Mbah Waluyo ya wis rawuh. Oh, sampun rawuh. Ya kon kerja rene. Endi menunggu panggilan kepada Mbah Waluyo? Mbah Waluyo sampun rawuh sampun iki. Ya, Mbah. Kerja bakti. Ayo Mbah Waluyo kerja bakti. Tak hitung siji ping telu. J. Ayo, 1 2 3. Siji setengah. Siji setengah punjul seperapat. Kurang seperapat. Genep siji. Loro, loro setengah. Kurang seperapat ora teko. Gugu. Ya, ya ora ya, dicintani wae kaya. Oh, dereng dugi to? Mpun jane ning. Oh, sampun jane. Tasik ganti sarung. Ngaso, ngaso, ngaso. Oh, tasik ngaso. Oh, nggih, niki wau. Niki wau nggih wonten pamundutan kuwatah. Iki ya oke, kathah. Coba njenengan. Ha iki sugeng dalu Mas Da sak rombongan katur dumateng para pini sepo nggih menika Bapak Duko Parno, Pak RW, Pak RT Karang Taruna Dusun Sangen Setunggalan. Juga ucapan terima kasih kepada panitia pelaksanaan Bersih Dusun Sangen 1 yang sudah bekerja keras mensukseskan acara dari awal sampai akhir pelaksanaan Bersih Dusun Sangen Setunggal ing pangajap mugi-mugi para pinisepo warga masyarakat Sangen Setunggal pikantuk ayem tentrem rezeki ingkang lancar. Amin. Rukun kompak kerjasama yang baik saling menjaga kebersamaan dan toleransi. Kanthi semboyan kula bis kontrol baris sayek saiko kapti bareng-bareng mesti iso nggih pinangka pamunduting gending gubuk asmara utawi gerajakan Banyuwangi saking Pak Sutopo Yuwono Bogor nggih. Wah. Malah Piyayi Bogor. Ya, Piyayi Bogor. Pak sinten wau, Mas? Pak Sutopo Yuwono. Sutopo Yuwono. Wis ketemu rong kowe. Sing wau to? Pak Sutopo wis tepo urung lah aku wis. Sing pundi to, Pak? Pak Sutopo kuwi penyanyine dhuwur rada ndek. Dhuwur rada ndek iki piye? Heeh, wong iki gagah cilik kae. Gagah sing gagah sing endek apane? Sing wong ngagem sembagi mau lho. Oh, ala sing batikan kuning. Wong iku ora batik. Ora. Udu batik ngagem ageman batik. Heeh, lha ngono kuwi kae mau. Lha iki Mbah Waluyo. Oh, dudu. Waduh Mbah Waluyo, udu. Semes iku Mbah Lawa. Masa ana pelawak kok pacisan, waduh. Oh, rayine Mbah Waluyo. Lah iki rayine Mbah Waluyo, iki Waluyo. Oh, Waluyo. Lajeng? Nah, ini yeah. Itu yang itu dicoba dibaca. Coba dibaca. Oke. Ini kemungkah yuk. Wah Jan, lari sih Mbah Waluyo. Jan, ya mumpung isi anu kena gigrik-gigrik memangan. Tak kira anak juga wedang. Bantuan bajangnya. Mangga wah putih ya. Nganggo anu tak? Nganggo lipstick barang ya. Oh ay. Rejong ini ki abot-abot yang golek dublak putu gitu ya Pak. Weh matur pun. Anu jenengan. Wah Tuhan bah bah. Pribon bah, pribon, pribon. Jenengan kali wah gue ngapunten lah aku arep ngono ya ndak ngono iya pripun Mbak Walo ya iya iya ora aku ki yo wong nang kene tak kira nek undi-undi lan nek aku yo orang ngira nek wis aku nyamplok ngene iki nuwun pangapunten aku lah pripun to Mbak Walo iki mesti undi-undi mlethek tak kira oleh ngene iku mu anu tak kira jarak nek terangane ora orang jarak aku. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tenang. Ngopo? Ngopo dilapi lipene rasa dilapi. Weh, nggih, pun nggih, matur nuwun. Dereng Mbah Waluyo. Iki kur kon maca. Iki layang kok ya. Iki tak waca wae ya. Lah iya apa dikemah-kemah. Ayo. Kok Mbak Waluyo iki piye to iki? Gawake. Ya, wah jan malah ngerah. Sugeng dalu Mbah Waloyo. Ya, gendalu. Mbah Anting, Mbah Klower kalian Ki Dalang Yusuf sak rombongan. Wong okay. Papat. Badhe. Badhe nitip salam kagem warga masyarakat Padukuhan Sangen Setunggal. Nggih. Okay. Caos donga pangestu mugi-mugi anggenipun bersih dusun utawa rasulan sik duwite kecer. Ora nek kecer wis gur kuwi kok. Saking kula Sajiono Beef atau Bakso Budhe Bekasi. Oh nggih. Okay. Lagunipun Rujak Jeruk dijogeti Gambyong. Oh nggih. Yes. Wonten saweran
500.000 sijile didelikne Mbah Klower ndi gorene? Eh, aku ora dilekke. Ya wis. Lah tiba siji. Ora ben iki bagane ya gor iki kan. Wah, ora jek iki lho. Oh, apa jek-jek iki? Karo konsol. Gene ngono wis merinding. Niki wonten meleh. Sik Mbah tak jupuke ning tasku. Oh iya. Oke, aku mang oleh. Sangu. Lah iya lah ya akeh titipan ya aku ya tak jikok. Tali ya titipan akeh banget. Sik sing endi to gek-gek kemah kleru bayaranku. Wis tak. Eh kok titipane aja diguang. Lah go apa? Dipangan men ora reget ngendi-endi kok. Saya ada. Sing ramah lingkungan. Kagem Mbak Ante nyuwun lagu Jenang Gula dibawani. Wah, sing mlenyek-mlenyek iki. Lagu. Lagu menika katur dateng sedaya panitia Rasul lan warga masyarakat sangen siji dari Mbah Kong. Oh nggih. Sawerane engko. Sik. Repot nek kowe nggawa dhewe iki repot, percaya aku. Ora coba gawan nono. Investasi bodho ngene ngene Mbah Waluyo iki. Wah ya ora ngene jenenge wong urip ki ya ya. Aman ki nek sing gawa aku ngene. Katur Mbak Anteng saking Pak Gatot Purnomo nyuwun kelagon sesideman ingkang nyekar Mbak Anteng kanthi bawa dandang gula palawaran sawer 200.000. Iya, rumaten wong kuwi iki sing diparingi. Sijine. Heeh, dirumati. Ora ana sing nggo khusus kelawar ora ana to. Eh lah kok yo Waluyo bangku rono iki? Ana mau. Hah? Ana. Ya wis aku tak bali wae malah kepenak. Eh Mbah aja. Lah wis lunas. Oh ya. Satu lagi yo. Selamat malam kagem Mbak Anteng dan Pak Waluyo dan Mbah Klower mau menyapa salam kagem. Eh, Klower ki ora usah diwaca. Aja ngono to, Mas. Aja sia-sia to karo wong tuwa nggih ya Mas Da ya. Kita itu harus menghormati lho Pak De. Ora diwaca kok sia-sia. Nang kiri terus sia-sia aku aja semelang tak santete no. Aku wis kita ancam wis plombang-plombung nanti. Nek disantet ta disantet di sapa? Santete. Di radio to malah penak dirungokke ngono kok. Setake wayang. Mau menyapa salam kagem keluarga besar IKG Korpan Tanjung Sari di wilayah Jabodetabek. Lagunya Lingsir Wengi saking kula Bapak Mionar Adi Wiguna Jakarta. Sawer 200.000 niki nggih Pak Bu. Terus mau wonten Pak Haji Sarimin ajenge mar napa minggah. Oh nggih. Pak Haji, Pak Haji to wau. Pak Haji Sarimin. Nggih, Pak Haji Sarimin. Ngopo? Rumah saku ya Pak Haji Sarimin ning ora nyang pasar lho. Nggih, monggo bisa nganu, bisa potira ora? Monggo Pak. Langsung gas. Pak Haji Sarimin, matur nuwun. Iya. Monggo Pak. Ayo. Salimin. Oh, Salimin, Pak. Oh, Pak Salimin nggih. Napa? Oh, jenengan. Pun ngeten mawon sakniki niku. Anu kersane. Matur nuwun nggih, Pak Haji. Ya, nggih. Sing ijo mawon keluar nggih pun ngeten mawon. Napa Pak lho, Mbah? Aping Gunung Jengleng, Jula Juli. Oh, nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak De. Mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Embuwi sanae abang kok biru. Eh. War, iki rak yo ana abange to ora ketang sithik iki. Rak yo wis mangan. Lah, kok abang kok kebengen. Lho, iki kan wis 50 to. Iki 100 wis ta. Iki pira? 50. Iki pira? 50. 50 tambah 50. Mbah. Lah 100 iki wis bener no, Mbah. Iki dinggo sangu dandani pit mau sing jupuk. Eh, Pak Haji mbok kecer. Kelawar bar jungkel to. Nggih. Kowe ning kelawar ki ngene pinter. Pintere iki sepeda motore remuk ora apa-apa. Pokoke sing penting nek wong-wong darmuk motor ora apa-apa. Nek kelawar ora. Sing penting motore butuh wonge remuk ora apa-apa. Soale kan di BPJS. Ning aku ki arep po tiba remuke lho, njoh menghindari. Heeh, terangane. Aman. Lah iya. Soale helme karo kuwi maju kuwi ne dadine. Ngrukop kuwine kok ya. Ya. Nggih, niki wau sing alus-alus riyen mawon nggih. Heeh, iki ya ana Mas Dalang. Napa iki nyuwun lali janjine kene kan Mbak Anting gendeng kene sedaya pelanggan bakso super jumbo
Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Yogyakarta ingkang wonten Tanjung Sari kula tenggo karawuhan panjenengan kagem masdha kalian sedaya kru mugi tansah diparingi kesehatan selalu amin. Nggih saking bakso super Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Jalan Perang Titis KM 5,7 Jalan Veteran Pintu Barat Gubiro Loko gitu. Boleh maca dalange koyo ngikrake among aku ra dong. Ki maca apa nglindur. Niku dalange lagi sariawan mau. Oh. Lah iki bengi lho. Ya dadi sari bengi. Lah ra ngono. Ora iki ya dasare ya. Aku ki rada aku urung tegesane. Oh. Aku turuan ning mobil sayane urung teges iki. Iku tak kula anu ya tegas. Sing penting ki istirahate nggih Pak. Iya. Istirahate dijogo. Oh ya wis nek ngono tak anu kek tak istirahat kek. Kek do muni piyambak-piyambak mawon kok. Aku ya bar lara diwiring karo dokter aja terlalu banyak melek malam Pak Olo yo yo. Aku ki ndagel karo merem kok dadine iki. Lah piye ta pesane ndagel karo merem piye Mas? Nek diweling nek melek kuwi. Wah, wangine budu tenan nganti ban gebos wis 100. Ayo. Nggih. Gedhe sepira? Semono kuwi. Niki jeneng gula riyen mawon nggih. Jeneng gula ya. Sing alus-alus sik. Dipindah dulu. Dibawani nggih. Wah, cah ki angger kademen gatelen iki cah. Sopo? Nggih. Alergi, alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi wis kerep ya. Sampeyan garukne? Ora dhek omong dhewe. Oh, nek alergi tak tambanan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbah Medeni malah nek ngeroki jenengan. Weh, lah ngeroki. Malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Lah siung. Kayak mlipar-mlipir kok iki gara ngensiki sirah kok kita rasa-rasa. Kuwi kok ora ngeroki ning brakot. Dracula. Oh, tunggal dene kuwi. Ya, Mbak. Ya. Sapa sing aku nunggu? Ora eneng lha tek diklik ki nggo ngopo? Lah ya anggo lungguh menunggu. Lah nek tak lawuh ki mbok menawa wong iki ya nggo lungguh ngene kok. Wis karepmu Mbah Wale ya. Lah iya ta ya. Penting senompo. Sing aku ngebrok sapa? Ora ngono. Lah iki malah piye to iki dagelane mah do turu iki. Lah nek nek iki turu gek golekno godhong lah kaya urang iki. Kaya ingkung. Lah kok iki ora nggo turu kepiye? Yo. Kekarani wangakrami suaramu halus terangan nenek anu piyayi putri suaranya halus orang bintil-bintil lagi gadah tapi cili oh cili eh mbah nek orang duwe iki bindeng no. Lah ning tenan alus lho Mas. Nggih. Oh kuwi to. Lah niki gadah mboten Pak Walu ya? Kowe duwe indil-indil men cilik to. Nggih. Lah ini indil-indil ki cilik. Ayo. Nek gedhe. Nek gedhe ya kala men jeng. Gedhe ora ana ya kae gur cilik kabeh. Gedhe ya kala menjing. Aku ya aku wis ora bondo ora rupa. Dadi tembangake barang. Ana teruse rasah keloro-loro. Teruse ngeten iki lho Mbah Kloro. Ana terusane rada rene jenengan kan rada radi kopoken to. Wah. Kuwi kok ngawur to. Jijiki banget. Tapi ya tambah lah piye ta aku ya meng ngono to lah ya. Aja gawe ilusi. Iki iki arep kaya ngene iki cerdas pinter. Uteke pinter mulo nganti metu kuping barang atau kan piye. Padha wae ngremuk. Aja dibuli mesake yo krembak-krembik lho. Mbah Klawar sampun sepuh kudune yo dilindungi to Pak Walu ya. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki arep melu bawa. Lha ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti.
Napa? Kaya wedhus lanang ngene. Wedhus lanang ku aku. Mulai iki kuru ki soal e kerep go silian. Diubengke. Diubengke. Eh, karepe nek wedhus lanang lagi. Wah, aku wedi malan. Ini jenenge wedhus. Wedhus ngilo. Wedhus ngilo. Akhire cap. Lah jenengane ora iso nerokne wedhus iki piye? Apa iki mbang weduse? Iki weduse dombon ning pojokan dikir. Kaplah kaplah. Iki nek wedhus nunggu korban ke yo pahit iki. Kok iso pahit ngomong Mbak Walu ya? Lah pakanane iki sing ora-ora kok iki butah iki. Padake iki paling enak. Wo, ya bener mene. Wah, rambutnya ya keriting. Ya keriting iki sing keriting. Iki Mbak iki tak rebonding to. Tumaku ilang resik. Oh. Iki siji loro gur kari pinjal. Aku nemu nang kete kok cathak iki. Ya gur sitok kuwi. Iki kok ya ora disemir to, Mbah? Ora. Undekmu kok aja ngelok ping kon. Lah nggonmu be kaya ya kriting ora semiran. Ya to? Yes. Ora rono-rono. Oh, rono nganti to ora nang kene iki lah rono ya kebabuti wong. Iki disetreme ora. Ya ayo, Nduk. Bawa kayak anteman. Hati pawi suaraku rada gerak Mbah. Lah terus nek bawa ki anggere nyuwara ki jentike papat ki munggah jentit. Kayak kok nek wis mari klembrek. Nek kekuatan, kekuatan. Niku namanya menyesuaikan. Umpamane nek ada dhuwur ki ya rada diangkat nek lho. Oh, kowe iki sing paham lho. Lah aku nek nak nada dhuwur kok ora tak angkat, gek tak dunke. Ayo Drono iso rasa ngrungokke radio rusak. Radio jangan. Suara kongkang itu tablek lendut muter. Pawi sekarang di Mbah Walu ya orang buri orang kok dandanane kuwi dandanan ketapel. Wah, lha kok mau dadi ati panurip ngene ngono. Lakone Arya Penangsang gak aku dadi jarane. Tak kira nek dadi apa sing gagah ngono kok. Wah, lha. Lha wingi tilase jenengan terus Panji Asmara bangun. Wah, ora bangun kok kaya Panji Asmara surup. Soale metune surup. Dadi alopot ayo melu melu ambane bising glondrang ayo ayo padake penumpang kok pisan kena pisan rene gelas iki napa nggo nadai rene iki lho ora sah gelas napa kok mbok kok insek baskom. Iki kudu tes. Ini yang dinamakan air keluar berlahan-lahan. Oh. Berlahan-lahan piro? Wis pokoke air keluar berlahan-lahan. Teliri teliri teliri. Teliri teliri. Perlahan opo? Nganu liwat sela-selane waja. Lah iki kon muni janganan wae angel kok. Lah kok iso? Muni bayem ngono. Bayem ngono. Kowe waluh kluwe. Bang gedang. Bayam. Lah yo waluh kluwe bang gedang ijo-ijo komplit pokoke. Oke. Lah iki to trimo dihukum gantung nek kon muni gayu. Ora. Ora tenan kowe. Sesuk nek keturunan murung wis yo arep tak apal-apal tenan. Iwi-iwi. Nek keturunan murung wis piye, Mbah? Kanca musuh kok. Balapan balapan Melayu iki nomor 1 lho iki. Kok iso? Melayu cocok kancane durung teko wis tekan ngarep motong pita kok. Sing menang kudu wonge. Maju kaya gergaji ya. Diterusne engko ndak bawane kelangan titip pola. Eyen gambang luwe. Eh,
gampang ora gampang. Lah ya gampang. Yen gampang luwe gampang. Kemugahan, Mbak. Bu, kemugahan bukan pedunen. Yen angel angel ka kalangku. Mbah karepe pamer pamer cengkok. Cengkoke kaya sinden karepe. Ning upamane iki dadi sinden kancane donegone kon lungguh nang kono kae lho dek iki. Jadi apa sinden apa berarti? Sinden istimewa. Oh, wow. Diprioritaskan biar orang-orang tahu kalau Mbak Klor itu sinden istimewa. Lha wis tahu juara penyanyi campursari suara ndek dhuwur paling top sak Gunung Kidul iki nomor 1. Mbak Klor. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Dadi iki nomor 1. Sasae. Sabar ya, Mbak. Ning arepku aku kaya ngene kae. Rupaku kok ngene nek sing wong do mirsani kuwi kawur ora petok ning anakku, Mbak. Dadi apa? Anakku kuwi karo Pak Bupati pe kajen anakku. Kok iso? Lho, anakku kuwi pipis wis di anu polisi nganggo senjata ampuh to. Hebat no. Heeh, ning dijogo apa kok piye? Dijogo. Masalahe? Hah? Masalahe apa? Aku ora ngerti ya ming anu nyolong kayu jati rong rit. Kuwi nang penjara ngono to. Kuwi ming nunggak semi bapakne gitu. Mbak anak aku ki ora. Ora apa aku biyen nek ming wedhus bangsa sapi. Maling. Tan kena tinumbas harta es kowe semingkir men anting sing nyanyi sing nembang iki padha dek ning lor kono mbah. Iya, yeah. Kaya ana bocah tegelan. Kok iso? Waduh nyokoti bak mbokne kae. Bae iki ora nyokoki iki ngemiki ngono kok le maneh lho. Lah men ngopo? Lah ya men ra ngelak. Aku pas ngelak aku ya. Lho, wis tuwa lho. Sange. Wis tuwa iki ngombe banyu putih kepara lendrut wae. Iya, nek anu ya leri, Bang. Kowe joget apa? Oh,
sampun. Niki wong pinangane pambutan saking dene Pak Haji. Pak Haji mau minta capek gunung. Senes, Pak Haji mau capek gunung. Wang sama toh kuat lah soalnya senyum pamundutan lagi mau. Yeah. Malahan ya. Pak. Kue kacar kue. Kok saya enggak udah dicubuk Mbak Klowo? Aku ora gelem cukup untuk gur ngurumat senengku. Sekeng Pak Mbah Kong. Oh, Mbah Kong. Mbah Kong tak mboten enten asmanipun. Nggih. Sampun pun sendikani. Nggih. Nyok, mau diklumpuki kono pamundutan sing urung disendikani. Terus gimana Pak Haji iki mau dipendikane ora? Wah iya to wis lunas kok ya. Oh, wis lunas kok. Ngapa? Pak Haji wau capeng gunung, Pak. Capeng gunung. Capeng gunung. Wah. Pak Haji niku capeng gunung langsung jula-juli. Ditokne kecerdasane Mbah Waluyo. Ya karo klawer, klawer kok. Kok klawer to? Klawer. Nah, ngaku komplitane wae. Ya. Ya capek gulung ngagem bawa. Saben bengi. Ayo ngartekke Mbah Waluyo. Saben bengi ya tiap malam. Ayo. Nyawa. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya. Nganggo ekspresi Mbah, nganggo ngene-ngene. Nganti kaya maca deklamasi. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya, klip-klip itu namanya kunang. Yen memajang. Rada angel iki. Mung karo pokoknya pakai janur kuning lah. Apa kok kudu pakai janur kuning? Yang memajangi itu tadi. Oh iya. Setiap malam majangi. Pakai janur kuning. Ora memajangi bahasa Indonesianya apa? Ya memajang. Pakai janur kuning. Ya. Janur iki wae tengen. Jiju. Aja keluarnya dari gunung hong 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 ki apa sengkok kowe mau gunung ya dari gunung hong hong hong, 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 hong. Jenenge nira sapi ten kok sapi ten pacitan lah ra wurung ya rono sing eri dhewe. Kae iki banci jalan kapas kae. Heeh. Ning Malioboro, Ding. Anes. Aku kegawa Madura e. Oh. Panas. Bisi ana aku, Mbah. Njoroke kok kaya ketinggal trek aku manah. Oh. Oh.
godaan panas sudan udan panas haleng haleng triplek nek ngono aku kae ya gue payung to wo kek tapi Waluyo. Ayo Mbah Waluyo, Mbah. Yo sik ora. Kudu anyar iki di streaming. Kudu anyar iki. Kudu yo. Oh iya iya. Wah. Sake amal ya tekan ora terus. Awan-awan sapa karetan ngile hondro palang neng dalan. Rabi prawan mengoleh koretan ya ora sida prawan jenenge Rabi wae randha sing wis mijiran ngono kuwi lak mengku ya nane kesuwen selawati awak kosan era soge rejeki ayo mbak nek saiki acara rasul mulo akeh warga yakin sing padha kumpul dadono asumaya kabul sangen sansaya pinunjur yo dadokon nang kersane kang kuwasa sarang-sarang para pamirsa mugi tansah abadya mulya tansah kalis sampe kal iki jarene wayangan sesa pisan iki ori kabudayan sing ben beda kanggo kanggo tontonan wayangan kanggo tontonan latatan lan iki jenenge Mas Klawon karo sapa wae mesti iso awon omongane orang entan orang alon Mas Klawon mesti nganggo katokolor nek iki lak jenenge ampe piyayine pinter mongko iki wong penting senengane seneng ora murih-murih karo bapak ibu saben dina tansah eling nek jenenge mestine ana Pak Haji saben dina rajin lemolan ngaji maca sikir dulur lan nuntun sewengi monggo karo isih mikir sesuk kepiye nasibe santri jan Mbah Waluyo iki pinter tenan nggih Pak Klono. Ah, kejan kok anggere karo kono kuwi wis kae mau ana Pak Polisi. Nyambut gawe ora awan ora bengi. Karo masyarakat yakin mesti mengayomi. Nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi. Heeh. Ana menaik kae mau Pak Tentara. Badan harus sehat, kuat menggol senjata. Rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Saiki kaya nek Pak Kepala Desa. Pak Lurah. Kae mono sing abot pancen dadi lurah. Ngarahke rakyat kudu lurus dan terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane gemah ripah. Tepuk tangan dong semuanya.
luar biasa ya. Pak Walu yo ijan. Kae ibu ana ngagem jilbab kuning. Saya ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang tansah peparing, atine kudu sabar ora kena muring-muring. Benar. Ana meneh jilbab warnane coklat. Sing agem jilbab kudune rajin salat. Piyayine meneng ora kena berkhianat. Tak dongake ayam tentrem uga kebak nikmat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saiki yo genta dongake dalange. Dalange. Oh, kowe iki tak jak terus lho, Mbah. Eh? Dalange urung kok. Dalange urung, dalange urung. Pancen apot iki sing dadi dalang. Dan sanenggon peteng ngarepe iki mesti padang. Sing nang ngarepe iki wayang karo wit gedhang iki arepo cilik dadi dalang kondang. Alhamdulillah. Ape, ape. Sindene. Oh ya aja sak gelem dhewe le mau. Ora, kowe. Ora aku pengen. Kudu gelem, Mbah. Iki ngono jenenge sinden. Ora sah wedi arepo budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh ya. Ale ngabot ki lah dagelane. Kudu penak runtu dirungokke. Nanti kesel dalan sambele, monggo iki mung karo karyon pira bagane. Ke saiki kon Pak Pak Kaun, Pak Ruis sapa? Apa? Pak Ruis. Pak Ruis, Pak Kaun to Pak Ruis saiki. Saiki Pak. Paling abot sing dadi Pak Ruis nek diundang ora perlu wedi udan utawa gremes. Ya iso. Neng ginti tetep wis paring saes. Kuwi ngono tugase Pak Rais. Ya yo jan apa-apa iso. Aku iki gur nyarutang sing angel sepele. Apa iso ya Mbah Walu ya iki. Siji meneh Mbah, terakhir apa? Mbah. Khusus. Apa? Mas Kimpul. Ya. Apa meneh kuwi sing jenenge Mas Kimpul. Coba nek dislamet arep lungguh mesti jumbul. Ini mati jumbel benar kendang saling le kendang tetep kempel tetep kumpul. Waduh piyayine cilik ning ana sing brenjur apa wi Mbah wi apa eh dicetake dicetak ngesaki rokok loro dadi brenjul banget ora aja ngeres-ngeres tau Ojo, iya sing jenenge guyon ki ya neko-neko. Wih, takono Mas Sule sih. Apa? Bojoku ki pelit, bedidil galake ra pono. Aku ki piknik neng di Mas neng Bali yo. Neng Bali ki. Ki pakne tak sangune kopat. Karo seng-seng teri. Ojo. Iki tak nai dek 200. Iki gur cekel-cekel. Yo. Tekan Bali ki kancane do jajan ki dhuwit yo gur tak cekel. Lah kancaku ora jajan mulinge bojoku gur kanggo cekel-cekel aku. Warung mulih tekan omah medhun sing ora sing takokke ora kesehatan lho. Endi sing cekel-cekel wingi? Ya tak saki to, sel aku ngantuk turu blek. Lah kok nusul ning mburiku, tangane gremeng-gremeng. Hei, iki gur kanggo cekel-cekel. Aku ya ngono ketan. Piye lho Mbah Walu ya iki? Duit apa-apa kuwi? Iki duit apa cekel-cekel? Sing digremeng-gremeng iki duit apa-apa? Lah ya duite kan tak saki. Lah iya. Kene mau ora tak ulungke sing go cekel-cekel mau lho. Bojoku ora peling iki gunu cekel-cekel pane ya urung tak baleke tak saki ngene lah bojoku nusul turu aku iki tangane gremeng-gremeng tak sampluk. Eh, iki gunu cekel-cekel aku. Eh dilalah bojomu lah ya aku cara nyekel ora ngono. Lah jenenge nek karo bojo iki apa-apa ya diparingke to. Wah wis. Wah aku ki takono to sing jenenge Mas Roni, Mas Sulis ki ngerti nek aku ki tanggapane benerane tanggapan 4.5 juta ngono. Iki tak nekke bojoku kabeh kok. Tenan ora kuwi? Heeh, lah kok tenan bojoku. Kuwi iki Pak. Heeh. Lah kuwi jeneng kopi 500 aku nemu. Kuwi dit sial kuwi aku. Lah kok sial? Lah wis tak delikke sik ketemu aku ya. Lah iya to. Delik. Eh pancen bojomu mendenake, Mbah. Lah bojoku keras, keras kepala. Heeh. Aku sore ngene iki teko saka nyambut gawe, "Mak, ora nang lawuh kae, groseng. Mbok golek-golek pecel lele." Pecel lele. Heeh. Sing kudu ku apa? Leleme mu tak pecelong. Mbok mau dinehke malah ku entreng le malah. Jenenge bojo kok bojone Mbah-mbah niki kok malah galak-galak iki berarti ono sing kurang saka sampean. Lah ngopo? Duite iso kurang. Kasih sayangi iso kurang. Ukurane barang. Aku ki lek ku nyayang bojoku ki ora kurang-kurang lho. Contohnya nek nyayang piye? Lah wingi iki ana wong nonton TV, kowe nonton TV ora? Nonton. Buncingan karo sing wedok. Sing wedok kuwi tiba buase menyunyu semene iki.
karo bojone kuwi. Aku ya ngomong kowe ning omah wae mbokne. Aku nek metu-metu tak trimo bonceng kenging wong liya timbang nindak nyonyo aku ya. Oh lah ya penemu bulus. Teke lore ndase ireng Pak Haji iki aku ngono e. Iya iya. Kowe sakno meneh Pak Haji ngaten nggih. Pak Haji, Pak Haji ngampun sakniki klotone tekeke. Ngesahke tekek lore Pak Haji seneng tekek. Ning ampun nyemoni klawor. Nek nyemoni aku piye? Lah ngene lho kowe iki arep padha dagelan kondang, MC kondang suaramu apik ning nyatane tatomu tekek iki kene iki marep medhun. Ning anggere seminggu ratus tak tek ungak. Tekeke marep munggah. Tekek kowe ora betah gondo. Tekekku kuwi wis ora gelem laku munggah. Dus. Tekek apa to sing dibahas, tekek sing endi? Lah tekek gambar kuwi lho. Oh, gambar. Dur karek nelak-nelek tekeke. Tekek lore ndase ireng arep wis tuwa. Ise iso ngareng. Pergi Pak Haji. Dadi arep tuwa ki sik duwe usaha. Ngareng. Sae Pak Haji. Sae mboten. Sae lah timbang. Sesuk undang Mbah Waluya meneh. Ora nek gur diundang tok kowe ora krungu aku. Iya. Dasar saiki tak undang. Nek gur diundang tok mesti jampeng. Lah ya Mbah Waluya dibukakan. Yes, matur nuwun Pak Haji sing wis peparing pokoke tak dongake kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Kuasa garing sing kuasa mesti bakal peparing. Kuasane bedah sing kuasa ki maha murah. Amin. Kuasane diluntung oleh genduren wis rampung. Nadian Nadian atur sarto nembang warane teh bane batu
Kena laser kita iki. Mbak Anteng kena laser. Napa? Niku nek lampu niku lho. Cemlorote jenengan niku lho, waduh. Sosokan banget ya. Lampu iki paling lomo kok sebrene. Napa lho ya? Anggere murup ngono gelem nawani kok. Kira-kira nama jenengan sampe kalih Mas. Lho nek ora percaya, anggere piyayi semene iki sing iso nawani gimeng lampu. Lah, kok iso? Anggere urip ngono nyoroti. Ya iya nek ora jeneng ora lampu urip. Lah piye lampu mati apa ya arep nyelorot? Iya, nyoroti. Nek liyane ndo ora nawani ngene nyoroti. Heeh. Sing kanca sapa? Tur lampu ki barang siji ning iso melakukan kegiatan bola-bali. Dalam satu waktu. Terus piye? Madang ngising turu. Oh, madang ngising turu. Terus lampu. Madang sing turu. Lah iya arep wong tetengok ya dipadani. Ora gur sing turu. Lah iya. Apik lu jane lenggo ukara. Lampu ki terangane iso madangi sing turu mungkin pen. Ya. Nek sing lungguh ora dipadani maksude. Lah iya. Timbang kon aku kuwi ana wong gur obah wae iso mati. Nah kok iso? Obah kok iso mati? Gur turu telentang wae iso mati. Lah kenapa, Mbah? Lah nek nelentang ku telentang mati lho nelentiane kuwi ana utang ditelen ya telentang ya ora ngono konsep e kok ya iki mau sing lali janjine iki ben diwinangkani karo kanca-kanca nah ini juga no sapa Mbah Waluyo mikir mikir milih milih karo iki lho sing cilik iki lho aku rasah milih sprene semene kabeh rauan wis sak-sake wis gelem aku ora seranganmu tipemu sing piye Mbah wis aku ki ora nduwe tipe gur ngangon wektu aku ya ora sampean wae sing nunjuk apa kok oh iya yo ki ono Mbak Okta karo Mbak sapa Mbak Niken ya loro ae loro sisan ra apa-apa ya ayo sepati ta himbuan kepada bintang tamu kakung Mbah Waluyo karo Mbah Kelawar kapure supados mboten lenggah. Oh dipilih ke sinten kok? Mas Dam, mesake pun sepuh-sepuh. Lah ya ora to. Nek kon ngadeg terus ya keseng. Ora iki pamrih tak kon ngadeg iki tak arep tak nehi asupan vitamin. Oh. Alah lu. Ngadeg banget. Ngerso vitamin apa mboten? Aku iki arep ketarane ngadeg iki tetep tengok. Oh, lho. Lah pripun iku tetep ngadeg kok tetep tengok? Lah ya tengok ning kene iki ketarane aku anggere ngadeg ku ya tengok. Ning ning dong tengok malah ngadeg aku. Oh, napa niku? Embuh aku. Lah. Ora aja embuh rano keterangan. Mbak Wal tidak mriki. Mbak mriki to, heeh, ado nyedak-nyedak kene lho. Waduh, bagahmu kok. Jenengan ngajeng ngadeg napa ajeng lengguh? Aku yo aku ngadeg karo lungguh ra. Apa-apa lungguh karo ngadeg ra apa-apa. Kene nduk sae. Ayu, ayu. Ayu. Kok aku mau rungune cah asu?
Wah, nu cahayu. Cahayu. Wong tua ki nek ngomong sok kaku ilate. Iya. Enggak ajar wong wedok kene iki. Terangne ora guri ilate sing kaku. Tangane barang kaku. Ngene lho cahayu. Apa nek ilate apa nih, Mbah? Arep ngaturke lagu sing kepiye wong loro kembulan. Oh, kembulan, Cih, wong. Kembulan nggih. Menawa Mas Dol lali janjine. Lali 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 lali. Lali lali lali, Mbah. Dan aku anggar ngiwok nengok ngiwok nengen ki teratapan aku pripun tujune ra nggo kacamata aku lan nek kacamata pripun aku wis tau kacamata plus ngono ki turu ning ngandenge bojoku ra apa-apa ra gedhe oh ngono bojoku kelakepan ku mlayu lah kaya arep dicaplok boyo lah ya jenenge nganggo kaca ngono kuwi ya malah HP kan memperjelas ngono lah bojoku nyoh nganggo nek ora percaya apa-apa ki ketok gedhe no ya bojoku nganggo lah aku turu ning ngandringe ngono ki aku ki ya bojomu ya piye mbah ah jelalae kemulku ki rada nglengkap ngono ngandri bojoku yo mlayu buah lah ngapa kok gila lambo ora ngerti aku mesti tau nggo ni kacamata mau lah wong aku kacamata plus ki bojoku rugi lho ning pasar ki lah ngapa kok rugi teri cilik-cilik ke darane bandeng oh berarti gila kaya jenengan wong darani ayo mundak gede kok ya dadi boyo dibawani mboten dibawani dina minggu eh ayo siapa sing akan lungguh arep dina minggu kang tak anti iya nek arep cuci muka kek soalnya wi make up e ya iya toh alise separo tinamune ngaya ora cepet melalit jan Yeah.
kartu kan. Bintang tamu ya, bintang tamu ya. Eh, jangan lalu ngurai tenanan yuk. Wah, nganggu goyang Pargio. Pargoy, Pargoy. Ini tuh zaman milenial bawa lu jenengan nek pon tuwek-tuwek niki gak. Wah, lah ning ya nek nggon swara niki beda. Beda piye? Pas ngene mu nek sing arep ora pati muni nek sing gurimu gluk gluk gluk. Kendangane mbok aja ngono kuwi. Kayak kendang, kendang. Kuwi itu variasi, variasi dalam sebuah lagu. Nek Pargoy nek wo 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 ngono sedangane. Muni nih, jajal, jajal Mbak Waluyo sing pargo yang ini. Aku tahu jajal gegeden kok Rasida. Tiwas lecek ya, gegeden. Iya. Anu cari arep Frahman jenengan. Ya ngomong sopo. Lah wong jenengan dhewe WA aku kok Frahman sore wae ngono. Wah, ora lho Frahman apa. Mas Klower wae iki jan ketoprak ampuh Mas Klower. Lah iya, ayo. Kowe ngetap. Piye, Mbah? Kowe ngetap ngetapruk. Kowe ketoprak. Ketoprak. Oh. Ketaprok, ketoprak. Kowe dadi minak jinggo. Ora. Apa ya sing bagus iki tak goleke sing bagus. Oh, sing kira-kira apik. Ha, berata. Sing sesuai dengan rupanya. Aja rupa tok karo wong tuwa kok rupa. Rupa itu bahasa Indonesia. Oh. Rupanya. Nek anu jawane wujud ngono. Wujud. Nggih, mbek anu apik iki ya dapur ngono ben. Nggih, berarti sesuai dengan dapur. Oke. Mondo. Kowe dadi apa manut? Kayak iki dadi anu wis monggo. Kepita sutradarane. Apa kowe dadi dayun? Eh, kowe dadi dayun. Aku ora iso dadi dayun. Lah dadi apa? Enggak, aku dadi sak-sake wae. Oh, dadi tumbak nek ngono dadi tumbak. Wah, ojo. Iki kok ora tau tumbak rusak dekku. Padahal duwen-duwen kok iki. Anu wae. Nek Prahmen iki engko nang goro-goro. Hah? Nang goro-goro Prahmen. Apa tekan goro-goro sampean? Tekan. Lah. Iki tekan. Oh. Terlalu yo. Tekan. Tenan ne. Kapan aku nek ngomong tau temen iki? Wis tok percaya. Berarti ngapusi ya to. Ya iya. Nggih, berarti Prahmene mangke goro-goro iki. Nggih, lagu wae dipinangkane saiki. Iki wae kan pamundutane kuwatah to Mas. Heeh, oke. Lagu. Sik sapa sih Deman mau nggih kan? Deman kula nyuwun dikancani. Oh iya, karo Mega wae ya. Ya nduk Mega Mas yo ngancani. Seperti ta. Ya. Jane nek sesi Deman iki dhewe. Nek wong loro ki transparan sini. Jenenge terbuka loro. Iya. Kok iki jane lagu sing tegelan. Lha piye? Ha luwih becek paten ana ku lho kok ya duripe. Ha iya. Sesidemane niki mau kan nyuwun dipalaranke. Oh, palaran. Oh, dipalarke. Piye nek palaran? Ora ya ora apa? Jal. Mangga. Pripun? Nah, cakepane pokon ana apa? Padha wae. Oh, padha to. Nggih, sami. Kutake palaran. Heeh. Nggih, saderengipun ngatelaken sugeng dalu Mbah Wal, Mbak Anteng. Iya, sugeng dalu. Ya Allah, halus banget nek iki. Padha kaya aku. Nom-noman ku ya ngene iki. Lah iki kan halus iki bar diayak, soalnya nek kowe kan ora. Rada maju kene nduk Cayu. Ah, kowe ya maju. Maju. Nah, Klawor. Mundur, sithik. Mesake lomba aja disia-sia to. Ana meng mundur maksudku men ra nabrak gambang. Mbak Mbak Klawor wis ora usah maju wong wis kok. Oh wis maju banget aku kok. Ya sesik jeman dibalarke minangkane pamundutan. Ya. Wiwitane
sono. Urip ana dan ayu alas wajah nopo lembah mana turgabiak nggih makane kaya pas kelawar kaya kae ayo jumeneng kaya ingkung ayo grabiak tur ngene iki semana pokoke pas kelawar iki gabiak asumana wis monggo eh semana ora nganggo a grabiak semana oleh iya iya iki tak neruske lakon Mbah. Nggih. Engko bengi meneh, lelimbukan engko bengi meneh. Oh nggih, matur nuwun. Namung nderek ndedonga mung anu Mas Da, mugi-mugi warga ing sangen tansah pinaringan kalih sing sami kala sping rubeda. Amin. Supaya ingkang ginayuh sembada ingkang den sedya. Amin. Monggo kalajengan. Matur nuwun, Mbak. Anteng Mbah Waluyo, Mbah Kelowor sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Iya. Ayo teruske lakone. Iya. Kirim pate kase. Oh iya. Khususun laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ya laruhi Ki Seno Nugroho ya laruhi Propunda Dalan Sakno Sumantor Al-Fatihah. Pelok wae Mas. Oh iya, iya. Langsung budalan. Ya langsung wae. Langsung wae. Kapiarsa swarane pon lere ombak ing samudra cekro kang pola tumingal prang cambo perang campo samyo matali petate yadwila tenggoto dan nyangkung mangun sang nitim binjang sangat cimicil ladinyo ngetali wuwus wuwus